100 kosakata bahasa Jawa Ngoko dan Kromo dilengkapi dengan bahasa Indonesia bagian 3. Patang puluh siji lanang jaler laki-laki. Patang puluh loro loro gerah sakit. Patang puluh telu larang awis mahal. Patang puluh papat putra anak. Patang puluh limo gangsal 5. Patang puluh enem loro kalih 2. Patang puluh pitu lungguh pinarak duduk. Patang puluh wolu lunga tindak pergi. Patang puluh songo luweh langkung lebih. 50 mangan nedo makan. 51 mandek candle berhenti. 52 menawa menawi barangkali. 53 menawa menawi kalau. 54 murah mirah murah. 55 mergane amargi tetapi. 56 mlaku mlampah berjalan. 57 monggo silakan. 58 nuwun matur nuwun terima kasih. 59 neng kene wonten mriki di sini. Suwita ndelok mirsani melihat. Matur nuwun sampun mirsani video kula. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Terima kasih telah menonton video saya. Semoga bermanfaat.